Rida. Dasar ya penaya benen nono. Semangat ya Rida. Semangat kan kok. Nah, mengiki orang kaya yang biasanya ya kan kok. Orang kaya yang biasanya Rida. Apa kayak dewek? Kejibah penimbalan ditimbali ning ngarane Bapak Agus Haryanto selaku kepala desa Karangmiri ya kan kok. Iya bener. Mulane ulung salam kanggo warga masyarakat Karangmiri Rida. Iya bener kan kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa. Ngomong dia adicarane apa? Adicarane Mama Tribumi, ana sing ngarane Mama Tribumi, ana sing ngarane Sedekah Bumi, ana sing ngarane Ruwat Bumi nek cara Pemalang, Pekalongan Pantulan. Ana sing ngarane Legenoan ya kan Gogok. Ana sing ngarane Legenoan Rida iya. Apa beda pengucapan ning tujuannya tetep siji Rida. Ngucap syukur marang ngarsane Gusti Kang Maha Jagat. Iya bener kan Gogok. Salam-salam bisa kan Gogok. Salam-salam bisi kita. Salam hormat kula kagem Bapak Kepala Desa Karangmiri sajanjang bangetipun. Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil, Bapak Camat Kecamatan Maus. Salam takrim kula kagem tokoh masyarakat, tokoh ulama sing manggon nang Desa Karangmiri kene Rita. Iya bener kan Gogok. Adicarane Ruwat Bumi. Ruwat Bumi. Ya gue ruwat bumi orang ruwat bumi tok Rida. Nanging ini dina wingi ya festival UMKM. Festival UMKM ya kan Gogok. Iya. Terus dipacu kena kirab budaya ngubengi desa Tirakatan Rida. Bener kan Gogok. Terus mawawan ruwatan diruat dening Mbah Dalang Mitra. Nah dalam itu kemudianmu ya Gogok. Iya bener. Kaya kelebu pepunden ya kelebu gurune nyong Rida. Ada ketemu pirang perkara kan Gogok. Jare ngendikane Mas Kira den Tunjung arep wong ngaweh ilmu ora ketang sepada kowe anggap anak guru. Anggap anak itu ya kan Gogok. Iya. Mergane ilmu bisa kang sama bae ta. Iya bener. Yang bemen kelingan diwarai nang badalang itu sumukan anuman malumpat sampun Rida. Oh iya kan Gogok. Anuman sampun lumpat. Ya. Ya dianggap guru ya Gogok. Iya, dianggap guru Rida. Awak dhewe bisane kejiban nang kene kan ketemu pirang perkara Rida. Siji. Pancen wis cara gue ini cara bertemu mencari ya jatahe kan Gogok. Jotoe Rida. Bisa. Awaknya dapat gemien kene gue. Wah. Tong itu nganggo driji kaya wis 20 tahun kebanget gini nang kene maning iki kan 20 tahun kepungkur to. Angger nek ngobrol sing bener ora tatanan Rida. Ngomong. Iya, orang pintar kayak siapa tuh? Kalau kita kayak Spanyol banget. Disupport Bang Ike, disupport Kang Gogok. Disupport Rida. Iya. Disupport pos dasar penerapannya anyar. Penberapane anyar kok menika. Bisa Kang Gogok. Kayak itu ya ngerayan kayak Kang Gogok. Wah, iya pancen pembangunan Karangmiri saya maju Rida. Bisa. Disupport gamelan sound system. Gamelane sedang lokakarya kagunganipun Raden Mas Kyai Tunjung. Sone kagungane Mas Herman sound system susukan tua. Sone kepenak gamelane kepenak kemencing. Gonyuara sone ora bot iki kan Gogok. Iya bener Rida. Durian disupport kita nang penerangan kan Gogok. Iya,
cara gue yang tembung mentaranya Sanghyang Surya kalau Sanghyang rembulan nih kita siapa yang tepuk Mojilating Entertainment. Wah luar biasa lampunya menjleng ya kan tepuk. Iya uga wong iki di streaming rita di streaming kan tepuk lumantar channelipun Yono Syuting saking Magelang. Iya bener, di subscribe, di like, share, sing akeh jangan tepuk. Iya bener ini. Wis aja kedawan gadang pemundutan pirang-pirang rita sayu ngedukna sinden kawit mau reng-arengno. Sindene pada apean bae pada mangan bae rita. Iya bener kan tepuk. Pancen iya, kita enggak kepengin dalang sinden sing muka baru gitu, karena muka baru kebinan bisa ini meruh kan itu bener meruh kuat jago main-main orang barang itu meruh kan ini orang berbocah ya ini hidupnya udah jalan Mbak Vita bisa sepote mas kayak apa halus ya. Di dalam saking pundi Mbak Vita? Jadi perkenalan dulu Siap. Sebenarnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Inggih dipun tepangaken nami kula Rafika Dian Pangastuti. Rafika Dian Pangastuti. Dian Pangastuti. Inggih. Kowe tiga suku kata kowe kita. Tiga suku kata. Anggur telu hitungan sri nunggu dunia ke bocah main yang nunggu nomor ke bocah. Jangan mana kita. Mbak Vika saking Asli kula Karangkemiri, komplek DPR. kalau tanggane dewek kok ora ninggal. Komplek pundi? Komplek DPR. DPR. Inggih. Enten singkatannya kamu enggak kan? Deretan pinggir rel. Deretan Inggih. Macor ke bocah di bocah. Ibu balik Temurunan Timur Tengah. Aduh. Nah, Timur Tengah. Bapak kula Jawa Timur, ibu kula Jawa Tengah. Bapak Jawa Timur, Ibu Jawa Tengah. Timur Tengah. orang kan bulan lupa ada nama pemerintahnya. Iya kalau ini karena itu barangannya kayaknya ngobrol bingung. Martabatnya dok. Monggo Mbak Vika, salam-salamin. Kesini ke Bapak Lurah, kesini film gani kak, kesini Pinara. Monggo, sampun mungkin pamundutan apa dereng, Mbak Vika? Mau pun apa nih? Oh, gini Kuku Asmoro, Rondro Kempling Prautanyar, saking Kang Dimun, Nakai Sarip, Karangkemiri, Pamaka. Oh siap, Pamaka, Paguyuban, warga Karangkemiri. Nah, ya, siji maling ngana tapi ngomong aku nang jero. Satu sih Mbak Vika. Pentas yang udah ketemu Matur suwun. Sangoni ya. Panyuwunan saking Bab BPD Desa Karangkemiri nyuwun tembak nasik sarung jagung
Apa kalajengaken iki sapu tanganku. Ya. Nyuwun suarane sinden ingkang asli Tegal. Tegalanyar karo ngemirina ya pas banget. Sarung jagung kalajengaken Sapu tangan. iki sapu tanganku. Iki sapu tanganku ya. Monggo badhe ngaturaken sipudirin Bubuk Asmara, Rada Kempling, Perahu Layar napa sarung jagung kalajengaken iki sapu tanganku. Saya janji kalajengaken iki sapu tangan kemawon. Oh, boleh. Isi kendel gabus kendel juga. Bang iki ya di sepuyung kan teko kanca-kanca Cakrawala. Cakrawala, bemen jatuh jenengane di Cakrawala. Ya ki paling ngene Raden Mas Kunjung kita yang bemen dibeli menah. Oke bocah. Gua jangan para witan jangan gue. Pangwat jenengane Cakrawala. Men supaya nih kayak cakra sih barang kali saya kita amin kita lebut ya. Monggo sarung jagung nggih Mbak Vika. Nggih, leres. Dipun damel jal. Sing klasik banget yo Wah, ini jal.